Ono telepon ini gak tak reken, aku kadang-kadang gak tak reken. Tapi bojoku wong lanang golek hiburan niku gak kudu adoh. Ngarep omah cukup gak ngentekno anggaran. Gak kudu sing karaokean, terus biliatan sing totoan. Iku donya iki ontran-ontran tambahan, anggaran iso dedel duel. Cukup nang ngarep omah ngopi karo rokokan. Bayuh. Iku tandane wong lanang sing lagi mikir jeru. Dadi lek wong lanang wis longgo ngarep omah, mari ngono rokokan karo terus angen-angen ngene, aja diganggu. Mergo iku wis cara ngono kaya donya iku kene kabeh wisan. Ngene iki kaya ngene iki aku ngene iki. Atik diganggu, tak gibeng. Kaya ngene iki ya, aku tengok-tengok gak ngarah nggawa HP. Mergo apa? Malah ganggu. Pengin wis pokoke intine pengin enak ngono. Ya, banyune entek. Tukokno. Apa yang? Cepetan, banyune wis entek iki lho. Oh, lek iki aku kudu budal. Iki pusat soalnya sing ngongkon. Lek gak budal, wah iso perang iki. Kayak tak jalan sih. Yo yang sih, yo. Dek, mantuk kok layangan panas-panas oh. Hei, mantuk. Kok ayammu mana sing diamuk iki? Ya Allah pengen nyantai lho rek. Allah. Kadang gue ya bingung. Kate santai didik ngono kok ya gak usah. Piye ngono lho. Kaya wong wedok gak ngekeki kesempatan wong lanang santai dilu ae ngono. Eno ae. Uripku damai pokok lek bojoku wis turu. Ya Allah ono ae galon ngene. Yalah, ya gak apa-apa kate piye maneh wong bojo-bojoku. Anjene wong wedok gak masuk akal. Bahkan ana sing ngomong wong wedok iku adalah ras terkuat di dunia. Gak bakal iso. Kadung tantrum apa maneh. Apa iki jenenge? Bojoku guru PAUD. Lek nek sekolahan muridé tantrum, tapi lek nek omah bojoku sing tantrum. Ya Allah. Bahkan ngene aku lho, iki mang gak nggawa HP kan. Ternyata mang ditelepon. Aku mau bengok-bengok tak telepon ae. Saiki paling nggawa HP. Jan lek ngongkon cek gak bengok-bengok. Astagfirullahaladzim, kok ono ya wan ngono ku. Kepengin santai. Cara ngono meratapi hidup. Iki meneh kudu piye, anak wis gede-gede. Aku kudu nyambut gawe membahagiakan anak istri ngono. Wong lanang ku asline mikir ngono, gak mikir aneh-aneh, sumpah gak mikir aneh. Tapi wong wedok kadang lapo sampean lamun opo sih? Wong ngono bojone sandinge kok nglamun. Ada wis gak. Sembuh kadang-kadang gua. Ngene aku ditelepon wong liya nah HP tak banting ngono kadang-kadang. Sepen santai tok ngono lho rek. Ono telepon ini gak tak reken aku kadang-kadang gak tak reken. Tapi bojoku kayak bojoku ya gak mungkin gak tak reken. Halo? Apa yang?
Sampah. Iya, iya. Iya. Iya tak buat saiki. Iya, iya ya. Heeh. Iya, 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 iya. Heeh, heeh. Aduh. Loh. Rek. Wis. Ternyata gak iso wong lanang anu gak iso. Wong lanang santai-santai gak iso wis lek nang omah. Pokok bojo gak turu gak iso wis.